Tandya bala Pandhawa byoku mulung mangung sering sata Kurawa kambah kongke srukadite merot larut ketut para ratu wis anggeni piye Yai paran pawartane anggoning Siadi ngabiyantara ana ngarsaning Wa Prabu Duryudana wis antuk gawe apa ora mara gage kandha iya Dimas wis anggeni kepiye munggur paran pawartane anggoning Siadi ngabiyantara ana ngarsaning Wa Prabu Duryudana iya Dimas wis anggeni kepiye mungguh paran pawartane anggoning Siadi ngabiyantara ngarsaning Wa Prabu Duryudana Kakang Antasena Kakang Antarja Kakang Gatutkaca tak jarwani ya Kakang yektine sadurunge mangkat ngabiyantara ngarsaning Wa Prabu Duryudana aku kuwi wis ngira yamunta Wa Prabu Duryudana pagal paring dawuh sing kaya mangkono. Kepiye mungguh dawuhe Wa Prabu Duryudana? Bisa ngendi? Cetane dina samangka Wa Prabu Duryudana kuwi ngukuhi Praja Ngamarta. Ngregem negara Ngastina ora bakal ngulungke marang para pepundhen Pandhawa. Oh. Ora kena disabari ento kaya mangkono. Lan dina samangka Kakang Sumurupa jebule Wa Prabu Duryudana kuwi wis ngingu jago kurungan. Jago kurungan kuwi lire kepiye wis anggeni? Ana Narendra saka negara Parang Rukmi kang jejuluk Prabu Manik Maninten kang dina samangka nyengkuyung lakuning Wa Prabu Duryudana. Malah dina iki Prabu Manik Maninten sawadya balane kawimbuhan para Kurawa bakal ngebak perang nundung awake dhewe sakanca iki. Mula tak jaluk sing prena sing ati-ati ya Kakang. Ya, aja wasumelang. Sepira banggane nadyanto awake dhewe mung kari wong papat ibarate. Aku ora bakal wedi. Wis sumingkira wis anggene papakne wong Ngastina kae. Prayekno sing ati-ati ya Kakang. Ya. Ayo sewang-sewangan. Kakang Antarja, Kakang Gatut, yo tumandang. Nom-noman putra Pandhawa tumandang.
mangka anggro susah sumbar lendo katar bumi konjing kumaludo guntur kato om lumembah penyuku mambang tuhu sang Wisnu Bathara harsa ing lebur bumi wadah ditah lagi wae sikilku kuwi ngambah ana ing Tegal Kuru Kasetra laku kuwi kepapak karo bocah utak-utu ning ngarepku peteta sawoi takon marwaku jenengku Antasena iya kowe ya klebu putra Pandhawa putra Rama Werkudara premane pasar Gringging yo iki Antasena jenengku Antasena dadi kowe klebu anak Pandhawa yen to ngono kowe sing tak goleki banjur kowe kuwi sapa ana barisan dampyak ngambah ana ing Tegal Kuru Kasetra ana menungsa rupane rambet jaji ngaku jenengmu sapa Wadyabala saka negara Parangrukmi kakasete ingkang sinuwun Prabu manik maninten tumenggung pangkatku Soma Marsana jenengku Soma Marsana Antasena Antasena aku isih sabar karo kowe aku isih sabar dina iki yen tena ndak eman dina iki kowe sumingkira saka kene kowe ndang minggato saka Tegal Kuru Kasetra sadurunge kowe ngatang-ngatang dadi batang dadi pangane gagak ana Tegal Kuru Kasetra kene no Marsana ucapmu koyo lanang-lanang dhewe kowe rong tau roh kondange Antasena preman pasar Gringging kowe aku gelem lunga aku gelem sumingkir saka papan kene yen to wis nyangking ndase ratu gustimu manik maninten kuwi mang piye balenono tembungmu Mas kowe wani jarak perkara nyumbari ratu gustiku sepira bangkamu kowe menungso kek diangkrengamu nantang ratu gustimu tanding karo Marsana ing gledak kowe Soma Marsana Sleng jenengku Soma Marsana Sleng jenengku wani karo aku aja kaken bebangal aja mung maju ijen krubuten sak wadyabalamu aku ora bakal tinggal glanggang colong plai bagus le pengen jarak Soma Marsana Sleng sepira banggamu lena pangindamu dira jayamu
pantanganku tinjongkat nyawamu cangkem iki. Oh, kuat.